Setan pada Yesus. Ayo, video, wani pusoi, waneng pati. Baik dong. Oh, dosa sikitane papan gue. Hey. Aku ngerti, gue ngerti udah. Aku yang kene ya nanti, aku nanti gue kacau. Tenang, ayo coba turun, jangan turun beri gue ayo.
semangat kamu udah semangat. Sebagai ini kita bintang rapopo terang. Ayo terang. Maaf aku keturu maaf aku kok turun di kono dhewe kok ora kok buka kowe arep tinggi lene kowe arep tinggi apa oleh ketiga jangan ya kayak kowe ora ngerti desa keser iki ana ketoprak mustika budaya saking Sekurang pimpinane Bapak Padi. Oh, pimpinane sapa mau? Pimpinane sapa? Pimpinane Bapak Padi saking Sekurang Blora. Oh iya, aku wis ngerti. Aku ngerti ketoprak Bapak Padi wis kondang baloko wis ngebuari rakyat ning suara merdeka sing itu ayu-ayu sing lanang yo ganteng tapi ono sing enek siji sapa kok dia dapat titik kotak masuk iki wong kowe ape aku yo padha eleke ayo ora sak kesuwet gede iki tapak gede tapak ayo gede tapak tenang saja. Ayo tekan ngono. Masane, Bos. Aku pawang dulu. Ayo pesen. Kok ganti aku? Ayo pesen. Ya. Wah, kok mulai bah. Wah, yo Geser kalah. dua abang deh. Oh, menit berapa?
Astagfirullah.
Suwe. Balik. Baris dhisik. Baris. Baris. Aku sing dadi komandan. Aku woi keterangan ngono tak. Aku CEO ya, Bu. Siap. Gerak. Baris. Ya. Prajurit dong mata iki. Mata. Pringgil susuku malah ya. Rencang kanan. Duk. Duk tangan dong hati nek omong. Saru didelok wong.